golek bondo dunyo. Kau nganti aku ora lilo, kowe ojo nekat, ojo maksa timbang kowe lunga, luwe becek Karuan nadyan mung tansah agadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu tak ati-ati jo pijer semoyo wae aku tresno karo kowe tegone ngatimu tansah gawe lara iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyandeng sliramu ukuran ning tresno dudu bondo nanging lungiting asmara.
Ah!
Mami Leo. Geng polane geng. Yit yit. Sukar, kar. Ndak bundi, Mbak Ayu, badeti ndak bundi. Kading aren, tindak wae ora numpak taksi. Dewean opo ora wedi. Kula purun ngancani kalaresan mas alias kabetulan ngancani kadang rada kabutan kaya naurun mas mangke kula pesani takkan ngomong mangke kula. Bel wong legan golek momong iki blonjo napa Mbak Yu badhe tidak aneh. Ampun gelo mas sampean ampun kuciwo kula saner onjo niki tinggal lunga awan-awan lunga blonjo nang pasar baeng prawan rondo kanggo kang pur ora pati penting nang Semarang atuku kinang panting-anting jak sumalan nyepen rondo dijamin tempeng. Mbak Ayu, badhe tindak pundi, badhe tindak pundi. Kading aren, tindak wae ora numpak taksi. Dewean opo ora wedi, tindak nganggur, tekan pur-purun ngancani. Perawan rondo kanggo mas pur ora pati penting ngampun kula mas ampean ampun kuciwa kula sanes rondo niki ditinggal lunga awan-awan pasar paing perawan rondo kanggo ku ora pati penting. Oh,
tidak bunti hati ngarep tidak wae orang numpak taksi BWA opo urawati tiba nganggur kula purun anjani. Napa Mbak Yu badhe tindakan? Ampun kula Mas sampean ampun kuciwa. Kula ronda anyaran anak kulimo. Kan lunga blonjo nang pasar baik. Rawuhan ronda kanggo Mas Pur ora pati penting. Thank you.
But